Assalamualaikum pemirsa SNM TV. Kali ini saya berada di pesantren Cina dan mengadakan ngaji malam Jumat bersama Gus Baskom dalam kitab Ibnu Mustafa di pondok pesantren Ibnu Tenggalek. Mau kita mendengarkan tausiah beliau. Salam
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah ala jami' ni'amillah wal khair wasyarru bima syiatillah. La hawla wa la quwata illa billah. Rabbi yasir wa la tu'asir, Rabbi tamim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para ustad, para guru ngaji, sesepuh bini sepuh, sedaya pejabat lan tokoh masyarakat ingkang hadir wonten ing saat menika, wabil khusus muassis Pondok Pesantren Ibnu Sina Al Mukarram Kiai Haji Masykur Ali, sekalian Ibu Nyai mata Allah bituli hayatih wa barakati ulumih, Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan boten kesupen sedaya majelis keluarga Agus Iqbal Lutfi Ardiansyah sekalian keluarga, Agus Muhammad Baston Harisma sekalian keluarga, Agus Mikdad Barlaman terenggadah keluarga. Mungkin mawon tahun ini mendapatkan pendamping yang solihah, mendapatkan pendamping sesuai dengan harapan kedua orang tua, harapan pribadinya. Amin Allahumma amin. Para hadirin, para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah ngawali atur pepanggihan kita ing saat menika. Kula awali muji syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala keranten ing saat menika kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan kesehatan, kenikmatan, kelonggaran wekdal sehingga wonten ing tengah-tengah kesibukan kula lan panjenengan sedaya saged hadir lan makempal wonten ing menika majelis menika pondok pesantren dalam keadaan sehat wal afiat dalam acara ngaji ngatur jiwa barang siji sing digawa nggih menika ati niki perlu dicas, perlu dihibur dengan hiburan-hiburan yang sekiranya bisa menentamkan hati, karena banyak sekarang orang niku toto laire do mewah-mewah megah-megah ning jebulatine podo susah. Kenapa? Karena banyak orang yang kelihatannya seneng tapi mboten ayem. Lah niku. Lah carane untuk mengobati ayem itu adalah ngaji. Tidak ada sesuatu yang bisa mengalahkan keberkahan ngaji. Saking baroe ngaji, malaikat kali bumi ini udur-uduran, Mak. Udur-uduran itu apa? Engkel-engkelan. Kepengin menghormat majelis-majelis yang dihadiri oleh panjenengan sedaya niki. Malaikat berusaha untuk melebarkan sayapnya untuk kepingin diduduki panjenengan. Tapi bumi juga begitu, saking barokah ngaji, saking mulyane majelis yang kita adakan, khususnya dan umumnya dan majelis-majelis yang lain. Para hadirin, para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti halnya yang telah disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Masykur Ali, bahwasannya majelis ini sebenarnya sudah berjalan 3 tahun lebih, karena fokus kepada santri-santri khusus. Akhirnya alhamdulillah bisa istiqomah, bisa berjalan dengan lancar dan sesuai dengan izin dan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya mau tidak mau harus kita viralkan, harus kita makmurkan. Wong jenenge barang apik kan gitu. Saat ini barang elek mawon viral, wis dan boten tanpa tebeng aling-aling, semua tahu. Lah, damel ngimbangi ngoten niku kita harus memunculkan sesuatu kebaikan
sesuatu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah majlisul ilmi. Karanten arah menika monggo mugi-mugi kita diparingi sehat sing wal afiat, tawil umul lil ibadah. Amin Allahumma amin. Lan kula nyuwun para hadirin, para jamaah, Bapak Ibu menawi rawuh mpun supe beto rencang. Tujuannya nopo? Sing sepindah untuk memakmurkan majelis pengajian. Sing nomor kali untuk panjenengan menawi mangke wonten udzur syar'i. Udzur syar'i niku wis mboten saged dialangi, mboten saged hadir. Nah, itu namanya udzur syar'i, sing mau nggak mau harus tidak bisa hadir. Akhirnya panjenengan orang yang jenengan ajak niku wau kok bisa hadir, lah panjenengan tasik mendapatkan pahalanya sebagaimana orang itu mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilih. Keranten arah menika monggo mugi-mugi mawon majelis niki saged makmur jaya ila yaumil qiyamah, hayatan thayyibatan ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Saking kula sebagai mukadimah ngapunten ingkang kathah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratina Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa jami'i anbiya mursalin wa min asma'ihim jami'il malaikat. Jami'i tadi wa tadi biasanya yaumiddin awliya wa syuhada wa sholihin wal ulama ila amilin wal musallin al mukhlisin. Ya Allah, susun ila awliya maqamati jami'i masyayikhina man ajazana man alamana wa hafa anta. Ya Allah, sunil asyah سمعنا حضرتي مشايخ محمد الفلاح سماكي أحمد جازولي وزادتي ودي جازولي وعلتي أحمد جازولي كيمون جازولي سيدنا جازولي أبو حمد جازولي المغفوشرات وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم خصوصا إلى الله من جازولي نعم بارة جميع أولياء وعلماء هذه الدائرة خصوصا إلى بهدات إبراهيم وولي حسن Mbah Yai Abdul Baswar, Mbah Yai Imam Wardi, Mbah Yai Ibrahim, Mbah Yai Ansar. Wallah kau syafaat istandar. Qad alaina barakatihim wa mazahihim wa karamatihim syai'un lillahi lahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya ingkang hadir lan keluargi putra wayah mugi-mugi tansah dipun paringi siha wal afiyah, dipun paringi panjang umur, dipun paringi rezeki ingkang barokah, dipun paringi ya Allah putra putri ingkang sholih sholihah. Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبأسراره بالدارين آمين Faslun fi alamati syirki. Utawi iki kono fasal suwiji fi alamati syirki kang tetep ing dalem mertelake pira-pira tandane syirik. Syirik menika cara gampangane nggih menyekutukan Allah taala. Dadi nganggep ana pangeran saliyane Gusti Allah. Dene ku enten tanda-tandane. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Aliyu walil kafiri salatu alamat. Walil kafiri lan iku kaduwene wong kafir salatu alamatin utawi telu pira-pira tandha. Tiyang ingkang kufur. Kufur niku berarti gak iman, iku tandane enten 3. Asyakku nyatane mamang fillahi ing dalem Allah wal bughdu lan bentu fi ibadillahi ing dalem pira-pira kawulane Allah wal ghaflatu lan lali fi taatillahi ing dalem ngabekti ing Allah. Orang kufur itu tandanya ada 3. Enten pinten? 3. Yang pertama adalah asyak fillah, ragu terhadap Allah Ta'ala. Mamang niku napa? Ragu niku berarti mboten pati yakin. Ragu dateng Gusti Allah niki ai fi wujudihi au fi sifatihi au fi wa'dihi au fi wa'idihi. Mamang dateng Gusti Allah niku ana kalane mamang dateng wujude Allah. Jane Gusti Allah iki enek tenan apa ora ya? Kok yah mono yah mene aku salat nang masjid iku sing tak weruhi gur tembok. Gur imam kuwi nang ngarepe imam ya wis tembok. Mburine masjid kadang ya kuburan, kadang ya tegalan. Gusti Allah ki nang ndi? Gusti Allah ki nek tenan ora berarti ragu-ragu datang wujude Gusti Allah. Lah sakniki niki mulai usum. Jenengan sing sepuh-sepuh menawi nggih napa ya? Mboten ngalami lah situasi sakniki. Lare nem-nem sakniki pun mulai usum, duwe ide, duwe pemikiran pangeran iki gak enek. Naudzubillahi. Lho, nggih terus mboten? Nggih. Usum nggih? Nggih. Nyatane lek Gusti Allah gak enek napa? Dalihnya mereka lek panci Gusti Allah iki enek tenan, kudune pas waya aku susah iki Gusti Allah nulungi aku. Lah aku wis meh kendhat bareng Gusti Allah iki gak teko-teko. Usum ya? Nggih. Bebuan terus teman tahu to kan? Nanti. Kok gak situ nyawa? Tampare pedot. Kursine guling. Kendat gagal pisan. Coba kereta Sri Tanjung lho kan durung tahu toh. Jadi mulai ngalami keraguan-keraguan itu. Keraguan datang wujude Gusti Allah. Wes niki lek jenengan paling aman pisan. Oke, kita aman lah. Sing gak aman iki sing kena macam-macam pengaruh nih teng medsos, nggih. Sing terlalu sok ilmuwan niku kadang-kadang malah bleset niku. Wes. Kemudian aufi sifatihi, sifat-sifat Gusti Allah. Sifat Gusti Allah niku wonten pinten?
kalih dosa. Sifat wajib Gusti Allah kalih dosa. Napa mawon? Sujud, idam, bako, mukhalafatul lil hawa, isiyamu binafsihi ila akhirih. Niki teng TPQ mesti nyang kabeh. Sampeyan kok gak pati muni gak nyang biyen TPQ ana. Pas kaget Gus. Oh. Gak di DO to teko TPQ? Aman. Jadi sifat-sifat Gusti Allah sifat wajib, sifat muhal nggih kualiane niku. Utawa sifat mubah. Niki gak oleh di mamani. Gusti Allah niku duwe sifat wujud, wujude enek. Kidam berarti Gusti Allah niku maha terdahulu, la awwalalahu, tidak ada awalnya. Bako kekal, la akhiralah, tidak ada akhirnya. Liyane wis do mati kabeh Gusti Allah tetap enek. Dan seterusnya niki berarti ngiyakini dateng wujude sifate Gusti Allah. Pon. Aufi aman lah niku wis aman kabeh. Aufi wa'dihi lah iki mulai. Iki wis kula inceng niku wae. Kula kan matelaah tak tingali ketoke kok jane gak pati menarik iki mesti awake dijilekne iki. Ya sing maca ngene iki nggih sing ngaji. Tapi terose sinten wae Syekh Erwin radhiyallahu anhu wae bahwa ngaji niku apa mau? Ngatur jiwa, ngeces ati karo dipetili atine yo iki santapan rohani. Aufi wa'dihi, dadi Gusti Allah niku duwe janji-janji. Teng Quran niku kan kuwatah janjine Gusti Allah wong lek iman niku bakale dilebokno surga. Wong lek gak iman bakale mlebet neraka. Niku janjine Gusti Allah. Lan ancamane Gusti Allah, wa'at lan wa'id. Napa? Wa'at lan wa'id. Niku janji kalih ancamane Gusti Allah. Niku nggih hak. Mula lek wong arep di wis dipendhem ning. Mantun niku enten napa? Mantun dipendhem, pasang patokan, enten kegiatan apa biasane? Yusik to Pak, mudin niku lho. Oh, talqin. Mosok mudine sing nakoki. Kecelakaan. Mau timah hakim. Tapi aman toh? Aman. Di rumah sakit. Wes sing kudu ditungakno paling panjang umure Pak Mudin. Nggih. Bahaya soalnya. Enek serpe ya wae. Hah? Wis enek serpe. Dadi sak mantune dikubur niku kan mesti enten talqin to nggih. Ditalqin, engko nek ditakoki ngene. Bocor rahasia. Terus surga niku hak. Nggih ta ngoten to? Siratal mustaqim niku hak, yaumul mahsyar niku hak. Lah niki janjine Gusti Allah. Iku kudu percaya. Lek mboten percaya berarti kenek tandane wong sing kufur niku. Dong. Oke. Lah niku aman, percaya surga neraka aman lah. Kecuali sing gak aman. Tapi niki sing paling umum niki. Gusti Allah niku teng Quran natos dawuh wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Utawi ora ana utawi wa ma min dabatin lan ora ana utawi gegremetan fil ardi kang tetep ing dalam bumi iku illa 'alallahi angin iku tetep ing atas Gusti Allah rizquha utawi rezekine dabah. Murate tidak ada satupun makhluk hidup yang ada di muka bumi ini kecuali rizkinya sudah dijamin oleh Allah. Jadi mulai gaya ya Pak ini. Lek pas nyekel dhuwit ngono percaya karo dalil niki. Ya ta? Lek pas nyekel dhuwit percaya karo dalil niki, tapi lek mulai nyawang sawahe, nyawang kebone, kena wereng, nggih, kebanjiran. Mure-mure. Nggih, kan mulai wis kuwi. Beh lek ngene carane sesuk kuwi mangan. Oh. Ruang malam gani ora panen.
Tak rewangi napa? Nyolong banyu. Direwangi nyolong banyu pangkat gak panen ya. Ya gara-gara nyolong kuwi. Iku wis mulai ana pertanyaan-pertanyaan ngono. Makanya kula nate napa ningali Sujiwo Tejo, ngerti Sujiwo Tejo ya? Menghina Allah atau dalam bahasa lain menistakan agama. Cara bahasane Sujiwo Tejo aku lali persis. Itu tidak harus nginjak-injak Al-Qur'an dan lain sebagainya. Itu cukup tidak yakin atau ragu-ragu besok saya bisa makan apa tidak, itu sudah menghina Allah. Cocok? Tapi ngonten niku nate mboten jenengan? Nate ngonten lho sering. Sering. Lho nggih. Padahal Gusti Allah pun janji. Lho daban niku mboten manungsa tok lho. Daban niku sedaya makhluk hidup. Pitik, truwelu, bangsane bolone lari-lari niki trenggiling, luwak-luwak barang niki katut ya. Nggih. Niku sedaya dijamin. Padahal mboten gak ada akal. Mula sing paling mengherankan setunggal mawon contoh cecak niku makhluk sing uripe teng tembok. Panganane niku hewan-hewan sing mabur. Jumlahe nyamuk. Pas susum laron nggih laron. Niku padahal cecak iki gak tahu oleh jatah MBG. Ayo, nate enten dungduman MBG teng cecak. SPG ini napa terusan? SPG cecak. SPPG ini napa lek? Tekek. Ora tahu oleh jatah MBG tapi cecak niku nggih panggah oleh jatah. Pitik isuk diumbar balik-balik warga tahu. Pitik niku wis ngombong niku. Nggo kebo. Mboten ate. Ya, diimbu. Disimpen ge sesuk nek mboten enten. Niku. Dadi ojo sampai menungso kalah kalih pitik, kalah kalih cecak. Masuk akal? Oke. Jadi keraguan-keraguan ngoten niku niki kedah dilatih diilangi. Pun. Niku sing rada mengkhawatirkan lek awake dhewe liya-liyane insyaallah aman lah. Kemudian yang kedua cirinya wal bughdu fi ibadillah. Wal bughdu lan bentu fi ibadillah ing dalem pira-pira kawulane Allah. Al bughdu ayyabghadul khalqa la li ajli maksiyah sadarat minhum li mukhalafati syariatihi bal kibrin aw li hasatin alama atahumullahu min fadlihi. Dadi duwe perasaan bendu ki apa? Mboten sampai nglaknat. Benci. Geding. Dateng kawula-kawulane Allah, tapi bencinya itu bukan karena dia melakukan kesalahan, dia melakukan maksiat atau melakukan hal-hal yang mukhalafatun li syariah bal kibrin aw li hasadin, tapi karena sifat takabur, sifat hasad, iri dengki alama atahumullahu min fadli, atas apa yang telah diberikan Allah kepada yang bersangkutan. Jadi gampangane ngenten Pak, ana wong niki nampa rezekine Gusti Allah terus awake dhewe meri terus sampai timbul perasaan benci, terus dipupuk perasaan benci niku sampai akhirnya tanpa disadari kita ini telah tidak menerima ketetapan Allah atas rezeki yang diberikan kepada orang tersebut. Umum ngoten iki.
Wonten. Mboten umum tapi. Khusus. Ya sifatnya manusia. Ana wong nampa rezeki, dulure nampa rezeki. Nah, medhukne beda anyar. Mumet. Tuku kulkas atine panas langsung dikalungni pisan. Tanggone bangun opname. Tanggone munggah kaji mati. Langsung siaran. Innalillahi. Niku lho, makanya sifat iri drengki niku lek mboten dikelola niku bahaya banget. Padahal lek keyakinane awake dhewe rezeki niku pun dijatah kali Gusti Allah. Jadi sifat benci niku wau didasari atas iri atau hasad atas apa yang diberikan Allah kepada orang lain. Padahal dari Kanjeng Nabi kan pripun niku? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu ma piye kae? Rembo. Iki mau goro-goro macak kiai aku malah napa aku malah rada iki. Heeh. Kiyaine wis entekne ngono ya. Aduh, bau jan penak Mas Erwin. Multi talent lho Mas kula. Luar biasa. Nge-MC saged, ngiyai saged. Dukun wah. Multi talenta. Jadi wong iku imane iku durung sempurna. Tatkala dia belum bisa menyukai sesuatu yang ada pada saudaranya, kepada temannya, sebagaimana dia menyukai ketika sesuatu itu ada pada dirinya. Lek murad sing anu kados Pak Haji niku biasane orang itu belum sempurna imannya tatkala dia belum bisa mencintai sesama saudaranya sebagaimana dia mencintai dirinya sendiri. Lah niki kirang pas. Sing langkung pas niku wae. Orang itu belum bisa sempurna imannya tatkala dia belum mampu mencintai apa yang ada pada saudaranya, temannya sebagaimana dia suka, cinta kalau sesuatu itu ada dalam dirinya. Dia seneng lek dihormati wong. Mula enek kancane dulure dihormati niki ya kudune seneng. Dia seneng lek misale pedae anyar. Mila lek enek tanggane sepeda anyar seneng apa senep? Seneng. Sing genah iki. Ya seneng tapi rada senep. Iki. Kuwi durung sempurna imane. Lek diwalik ya padha. Piye dalile piye? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Lah niku. Kiai tenan deh. Oh iya. Ya lu Gak umum. Sok gantian karo aku ya. Mulai segoro. Oh ya, sembarang kali di yai. ya. Hari ngaji Sukses. Niku dadi kudu dilatih niku. Carane piye dipadakno nalika awake dhewe nampa nikmat, ade seneng enek kancane tanggane nampa nikmat ya kudu seneng. Yo. Ojo iri dengki niku karena mungkin lek terus-terus nih termasuk cirine napa tiyang kufur. Wal ghaflatu fi taatillah. Yang ketiga cirinya orang kufur adalah ghaflah. Ghaflah niku lali. Lali niku supe. Supe niku ora eling. Lah ghaflah niki hiya iradul qalbi anil awamir wan nawahi wastigha
luhu bil laddatil faniyati anil bagiyati sholihati hatta yasira kal bahimah la ya'rifu haqqa maulah. Ghaflah niku berpalingnya hati dari ketentuan-ketentuan Allah, entah itu perintah, cegah, larangan. Wasdighaluhu bil laddatil faniyah, dan dia cenderung menyibukkan dirinya pada kenikmatan-kenikmatan semu, sehingga dia tidak melakukan amal-amal soleh hatta yasira kal bahimah la ya'rifu haqqa maulah, sampai dia menjadi sebagaimana bahimah. Bahimah niku raja kaya. Raja kaya niku napa? Kebo. Sapi, kebo, kambing. Wah, watuha. Jadi raja kaya duduk raja sing sugih nggih. Tapi lek wedhuse kebune akeh nggih sugih. Unta. Nggih, unta. CEO peternakan nih Pak Yusuf iki. Sing akeh misalnya. Tapi regane wedhus mudhun. Anakan 250.000. Kon ijoli mentok. Kon ijoli mentok. Wedhus kon ijoli mentok iki. Sopo gati. Tapi jadi mentok. Ijoli Pajero tau mentok lho. Mentok wis seluruh. Jadi ghaflah ngoten niku murate. Berpalingnya hati dari ketentuan-ketentuan Allah. Wis gak pati gawe, salat yo kena, gak salat yo kena. Poso yo kena, gak poso yo kena. Wastighaluhu bil laddatil faniyah. Dia selalu asik dengan kenikmatan-kenikmatan yang semu, sehingga tidak kober, tidak sempat untuk melakukan amal soleh, sampai jadi koyok bahimah, rojo koyok niku. Maksudnya koyok bahimah, koyok kebun niku napa? La ya'rifu haqqa maulahu. Dia tidak menyadari, dia tidak tahu hak-haknya Allah Subhanahu wa taala. Kebun niku masih adan, mboten enten sing budal teng masjid. Masih Mas Erwin adane kok enak munggo dhewe. Niku gak tahu jamaah Teng masjid. kebu. Sing jamaah nggih. Iki panggahe iku. Wong piro biasane? Panitiane wis kuwi ya. Wong piro biasane? Wis mentok wis wong 7. Ayo. Pitu iki artine apik gitu. Pitulung. Delok situasi ya. Krana dheke ora duwe kesadaran. Raja kaya niku. Sing duwe kesadaran niku menungso. Soale menungso gak duwe kesadaran, gak gelem sembahyang, gak gelem ngibadah niku berarti kaya kebu. Wayahe adzan kok panggah mapan ae berarti kaya Sapi. ya wis sapi apa kebu terserah lah. Mentok ya kena. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Bon niku tandane tiang-tiang sing kufur, lalai untuk urusan taat kepada Allah Ta'ala. Ya Ali walil munafiqin lan iku kadhe munafik salah su alamatun ta telu pira-pira tondo. Munafik iku tondone nggih enten 3. Jawab dhewe enek ora iki. Idza haddasa, nyatane nalikane omong sapa munafik kadzaba mongko goroh sapa munafik. Ciri yang pertama, wong munafik kuwi nalika omong senengane ngapusi. Iki awake dhewe kabeh tukang ngapusi. Sapa sing paling sering mbok apusi? Bojone sapa? Monggo, minara. Jawaban.
Ngapusi. Dadi cirine munafik iku lek omong ngapusi. Ku paling sering ngapusi niku. Ya awake dhewe niku tukang ngapusi. Ngapusi awake dhewe, ngapusi kancane, ngapusi bojone. Sembarang kali diapusi. Moro tuane. Drama. Lek bakul ngono barang apa ya anu. Lek bakul itu. Kalau itu bukan ngapusi, karena merupakan sebuah strategi. Ini Mbak, mali mana ini? Jeruk. Lek bakul senenge tutup ngapusi. Jenenge Endo. Angel iki pancen. Angel. Ini Mbak, baca lagi baca. Nah, San Besari monggo. Monggo. Idza haddasa kadzaba. Nalikane omong niku ngapusi. Lah terus Ustaz Erwin lek bakul rada ngembang-ngembangi niku wae. Niku duduk ngapusi. Tapi niku strategi. Lek monggo lek jenengan tumut iki mboten napa-napa. Kiai ya gitu. Ya Allah, makane kudu akeh diistighfari. Wis gak iso awake dhewe gak iso. Pemenang lek wis mulai ditakoki kulakmu piro ngono. Sakit ngomong. Oleh mergomo piro. Angel iki. Lompot itu berlipat. Makane lek tenggene blantik maklar ojo takok niku. Wis langsung tumbas mawon ngenyang. Ojo sampai tuku napa? Apa? Pokoke. Sari wangel kan. Sari. Allah. Wa idza wa'ada lan nalikane janji sapa munafik akhlafa mongko layani sapa munafik ketika dia berjanji dia tidak menepati. Aku nyilih duit sik Kang, pira 100.000. Sesuk tak balekno. 2 tahun. Sesuk tak balekno. Enak to nggih? Tibae 2 tahun. Gak dibayar. Sampai tengah akhirat. Ora disaur-saur. La ilaha illallah. Iku wa idza wa'ada akhlafa. Iku rata-rata mesti tahu awake dhewe. Gitu. Makanya butuh sering-sering istighfar. Wa idza tumina khona. Lan nalikane den percaya den amanahi sapa munafik khona mongko cidro mongko khianat. Ketika diberikan kepercayaan, diberikan amanah, ini tidak apa bahasanya Mas Erwin? Sportif. Tidak sportif. Tidak sportif. Konsisten. Ya, aku titip sepeda seminggu kas tak cukup. Dibalik seminggu kas pun dibalik nama. Dibalik dia penada. Ulo marani kebo. Titip ning ngene penada. Ya wis balik nama wis. Wa idza tumina khona. Wala tanfa'u iki cirine mali wala tanfa'u lan ora manfaati ing munafik apa mau idotun pitutur. Ketika orang ini memiliki karakteristik yang sedemikian rupa, maka dia tidak akan mudah untuk menerima mau itu. Sing enek niku namung maitu. Niku mirip-mirip tapi beda. Enek mau itu hasanah, enten maitu Saya. Jadi enten niku cirine tiyang nalika duweni sifat nifak menika tidak mudah untuk menerima mau itu.
li'anna qalbahu maktumun birron fala yata'atsaru bizawajiril Quran. Karena orang yang punya benih-benih nifak di dalam hatinya ini tertutup oleh noda enek reseke, maka pitutur-pitutur nasihat-nasihat ini tidak bisa merasuk ke dalam hatinya. Mergo atine niku ketutup. Panjenengan sing minus nyun sewu ndamel kacamata niki saged ningali mergo kacamatane padhang. Mboten enten penghalang. Coba kacamatane jenengan iki jenengan kei pilok. Sing ketok napa? Pilok. Dituduhi teng ngarepe enten duwe abang-abang nggih mboten. Ketok. Lek dicepot langsung padang. Nggih. Krono atine tiyang niku wau lek ketutup niku nggih mboten saged diomongi model piye lek iki gak oleh lho ngene iki jane dosa lho ngene iki Kang. Alah wae iki jaman biyen nek dosa saiki wis rapati enek. Golek sing haram ae angel ndakno sing halal. Usum mboten nggih? Tapi sampean iki mari oleh jackpot ki piye duite sampean nang ngene? Jadi meneng-meneng oleh apa rezeki apa piye ngono hitungane ya. Jadi mari main kancane menang duitan 7 juta terus bagi-bagi ditumne nang rencang-rencange. Lah mentu niku bingung niki kula asal arto 200 Gus. Niki ijone dinapakne beh 200 tok nek sak juta niku tak pikir-pikir. 200 tok is. Berat ya. Misal melok nikmati, melok mumet. Ya Allah, ya Rabbi karim wis. Ya dadi iku cirine wong munafik. Awak dhewe enek gak ngono kuwi? Wis ngaku dhewe-dhewe sae. Soale lek kenyataane ngono munine gak berarti kena double munafik. Murakab. Ya Allah. Pun. Walil murai lan iku kadhe wong kang riya. Salah su alamatin utawi telu pira-pira tondo. Bayi sebabe ngene-ngene iki tok. Petrusnya apa lereni? Terus. Karuan pindro kabeh. Ben mau mikir dhewe-dhewe ya to. Wong riya niku enten 3 tandane. Yutimu ruku'ahu wa sujudahu ma'an nas wa yanqusu idza shalla wahdahu. Nyampurnaake sapa murai ruku'ahu ing ruku'e, murai wa sujudahu lan sujude murai ma'an nas sartane menungso wa yanqusu lan ngurangi sapa murai ing ruku' idza shalla nalikane salat sapa musolli sapa murai wahdahu halih ijene murai. Wong riya kuwi cirine wonten 3. Sing pertama, ketika dia sholat, ya rukuk sujud itu tembung nganggo sholat. Kok ono wong enek sing nyawang, enten sing merhatekne, menika yutimmu diwapi-apikne. Sholat maghrib niku takbiratul ihram nggih mulai surup, salam niku sampai tembus sisa. Saking khususnya lali leh. Entek wektune. Rumput malahan. Apa maneh sing nginceng niku wau bocah sing didemeni. Iki lek sing jomblo-jomblo iki lho. Bocah wedok ndelalae pas nang pojokan sing mbok incer sak calon maratuwa. Belek mau salat model piye? Allahu Akbar biasane ngene Pak. Angkat ngoten. Saking tasonnuke, saking digawe-gawe ini. At-tahiyyat. Tasbih Masya Allah wis ora enak wis sak jalen wis ora enak pokoke. Double lah sih. Saking amrih golek perhatiane menung. Lah, kualiane wayang kusuh idza shalla wahda.
Tapi lek bahasan wis teko omah, salat dhewean nang jero kamar, lagi main slot pisan, ya toh. Kok moro-moro nyalah Mas Erwin adzan. Ya. Lagi gacor-gacore kok moro-moro adzan, sing salah? Sing adzan. Mari adzan nih. Mari adzan. Saking fokus dolanan. Jadi muadzin niku dipaidu. Mbok rotok engko sik adane lah aku wis mari. Piye to iki? Ya enak lho ngono kuwi. Wah, akhirnya salate niku wis mboten karo-karoan. Nggih. Lagi lah. Ayyusinu hayat tas-salat dhahiran liyarahun nas fayamdahuhu. Tujuannya dia sholat untuk apa ya, dikhusuk-khusuk ini ku ben dadi perhatiane wong liya. Fa idza khala bi nafsihi naqara sholat kana kril hurab. Ketika dia sholat sendirian, sholat ini wau secepat nakril hurab, koyok notole gagak. Pitik lah segampangane, pitik lek nutul jagung. Pitik nutul jagung. Nutule jagung nang jagung. Cetak. Jadi sing emo takbiratul ihram maghrib tembus isya niki azan niki dereng hayal shalah wis mari. Terus lamcing. Jadi Allahu Akbar langsung salat. Hayal shalah durung mari niki pun salam. Krono mboten enten sing gatekne. Kenceng malah. Dong. Jenenge Niki salate ora krana Gusti. Niki cirine wong iku amal gak krana Allah utawa riya. Sing pertama. Yang kedua idza shalla wahdahu wa yang sutulil mar'i alladhi yasna alaihi. Wa yang sutulil mar'i alladhi yasna alaihi. Kalau dia sedang amal ibadah di dekat orang yang sering memujanya, sering memberikan atensi, memberikan perhatian lah. Wah, itu semangat. Yung situ niku terengginas niku semangat. Tambah digawe-gawe. Wis pokoke gak enek salat model koyo deh, saking luar biasanya. Nggih. Lek perlu salat nang dhuwur banyu barang. Krono lek pengen digatekno wong sing sering muji ku ben dipuji maneh lah, ku ben dilem maneh lah. Sampean kok anu ya, salate kok luar biasa sampean, ahli ibadah sampean. Krono niku enten haddun nafsi namanya. Ono jatahe nafsu, ono bagiane nafsu sing ketika dilem niku langsung mak piar rasane. Nggih. Itu asupannya nafsu, haddun nafsi. Dadi wong iku lek digunggung niku kan seneng. Nggih to? Oleh terusno padahal nyilakakne. Ketemplung. Iya toh. Di gunggung kan wong kadang wis gak berpikir secara logika, ya. Niki ciri yang kedua, murai atau wong riya. Wa yadhkurullaha fil khala wal mala. Lan iling sapa murai Allah ing Gusti Allah taala utawa zikir sapa murai Allah ing Gusti Allah taala fil khala ing dalem persepen wal mala lan kumpulan utawa rame. Niki maksudnya ngenten. Sebagai bentuk menjaga perasaannya supaya tetap dianggap sebagai wong ahli ibadah, nengarepe wong iku yo panggah ketok ibadah, aku pas sepi aku yo tak ibadah, biar saya tetap konsisten sebagai ahli ibadah ben wong iku tetap nganggep aku ahli ibadah gitu. Sakit paham mboten? Jadi nalikane neng gene khalayak niku dhek ya ngetokno pas sepi ku ya panggang nglakoni tapi orientasine dudu Allah.
Goro-goro pingin menjaga totalitasnya dia sebagai pribadi yang dilem karo menungso. Makanya ya Allah ya Rabbi ya Karim niki ya kita dilatih aja. Monggo ya, monggo. Niki kemajuan. Niki. Kasane mboten sedeng. Monggo. Nara. Kalau mulai rada gagal fokus, ngomong fokus dadi fokus lho kan. Sing rawuh para masyayikh, para tokoh, mugi Ulu Agung, mugi kandangan, Masya Allah luar biasa. Lah aku terus kon ngaji niki piye? Sampeyan wah. Terus namanya mau kowe nak. Ya Allah. Niku ciri-cirine tiyang amal ora ana Gusti Allah taala. Tapi ngomongne ngene iki ngomongne wong sing amal lho nggih. Nek kanggo sampean sing durung amal sing penting amal sik. Ojo, wah iki kula mengki lek salat salah niki mengki. Riya kula. Mending mboten salat kula mboten riya. Njaluk diwe riya nggih. Nggih. Niki kanggo wong sing wis amal rata-rata hadir mrikan nggih sampun sembahyang sampun. Niki sak temen-temene sampean kan wis do salat to? Nggih. Sampean piro wisan salate? Salat 4 tasian. Nggih. Bulan sampean ndi sing paling fenomenal lho? Fenomenal. Wis mulai sesat nih. Jadi iki kanggo wong sing wis mulai ngamalne kemudian meningkatkan tujuane niki krana Allah. Wis jumlahe awak dhewe sing biasa nang masjid sing biasa niki. Lek sing durung blas niku ya kudu di mulai dhisik. Wis gak penting ikhlas ora penting sih. Penting amal. Lah ikhlas niku jane gampang. Ikhlas niku jane gampang. Tutup mesti tali ikhlas nggih. Ikhlas niku gampang, mboten angel. Ikhlas niku maknane kan murniake niat marang Allah Taala. Cara paling gampang pripun? Telatenono terus wis ikhlas dhewe. Sampeyan sedekah ya pertama mesti gak ikhlas. Wis ora enak wong sedekah pertama ikhlas iku wis kene tempukne Kang Erwin. Mboten enten. Wong sedekah mesti eman. Abot. Lek golek angel kok direwangi ngapus-ngapusi strategi mo to. Direwangi jungkir walik. Ya direwangi ngatur strategi wis ampredil. Kocak. Itu. Tenang ya Win. Kok moro ngono disodakone ya eman. Normal niku, normal. Lah, niku lek diteratake terus sedina rong dina, saulan rong wulan. Setahun rong tahun, iku engko suwi-suwi gak enek rasa apa-apa. Rasa biasa. Lah itulah ikhlas. Dadi kok ora sampean terus niat aku krana Allah, gak krana Allah kuwi. Positif niku. Wis sampean sedang berusaha membuang liyane Gusti Allah. Jadi sampean sik ngencengne ning ngene Gusti Allah, buak liyane Gusti Allah. Iki sik durung ikhlas. Berarti sik berupaya. Tapi lek sampean wis gak enek rasane apa-apa, wis biasa sampean enek wong moro-moro diwene. Enek wong ditulung, enek wong durung utang sik arepe mengo ngene wis langsung utang, oke. Kan ketok tau wajah-wajah batu utang ketok. Iya. Jadi sak durunge ngatur strategi wis langsung nyoh ngono ya.
Enek tandane. Enek teng bathuke enten tulisane. Utang. Lah ngonten niku wau lek dilatih suwi-suwi iso. Krono biasa. Nah, kados itulah jenengan sing biasa teng langgar, biasa teng masjid. Senajan ana rasa abot tapi luwih enteng daripada biyen awal-awal. Nggih to? Adzan bendino bayang lek dipikir, wah aku arep adzan bendino 5 tahun niku rasane piye ya? Gak budal. Apa meneh subuh. Kadang-kadang ya sing adzan, sing ngomati, sing imami sak makmume. Ya dhek dhewe. Piye salat jamaah minimal wong loro iki diimami di makmume dhewe. Ya Allah. Jadi ngonten ikhlas iki ngonten niku wae. Cirine nalika wis gak ngrasakne napa-napa, gak kepikiran napa-napa kok nglakoni ngamal niku berarti ikhlas murni iku krana Allah. Padha karo salat persis kaya salat. Salat nggih ngonten. Saman kok khusuk mbok unek-unekne khusuk gak khusuk. Berarti sik takhasyuk, etok-etok khusuk. Ya khusuk iki wis ilang mboten pikir napa-napa. Lek kilingan sosi, kilingan sandale wau teng pundi duwite dompete nang ndi lah niku lek ngarani penggridune setan. Dadi mboten malah hikmah salat. Di antara hikmahnya salat aja mbok ceramah ngono lho ya. Di antara hikmahnya salat ketika kita Allahu Akbar kunci sing ilang ketemu. Dompet sing kesengsal ketemu. Langsung ilang kabeh niku senes hikmah salat tapi niku penggridune setan ben wong mboten khusyuk. Strategine ngoten. Lah ketika awak dhewe wis gak kilingan awak dhewe niku wau sing di luar salat niku napa mawon wis lali, bahkan tenggene salate dhewe wis lali lalu baru khusyuk. Tapi nggih dilatih pun kalem-kalem. Sing durung salat sementing salat sik, gak usah muluk-muluk, oke? Lanjut. Ya Aliyu walil ahmaki lan iku kadhe wong kang kumprung. Wong kang kumprung iki wong sing bodoh banget, bahkan enten sing murati gendeng. Napa? Gendeng. Nggih, stres. Al-ahmaq walladzi fasada aqluhu fi ikhtiyaril anfa' lah. Ahmaq itu adalah orang yang otaknya sudah rusak, dia tidak bisa berikhtiar memilih mana yang bermanfaat untuknya. Wong gendeng kan ngoten niku nggih? Loh, gak pati anu gak tau gendeng to? Umumnya wong gendeng ngoten niku. Jadi dia sudah tidak bisa membedakan wis turut embong. Kaya wingi sing mulai enek tanda-tanda wingi sapa? Gentong. Mulai gerak motor-motoran. Mulai ngono-ngono kuwi bisa. Akale wis gak mulai logis bisa. Wis mulai gak logis. Pun. Lah tandane niki nggih enten 3. At-tahawunu fi faraidillah wa kasratul kalam fi dzikrillah wa ta'nu fillah. At-tahawun niki gampang fi faraidillah ing dalem pira-pira fardune Allah taala. Urusan ibadah fardhu niku digawe gampang, digawe remeh. Ibadah fardhu niku gak pati dadi prioritas. Wis tunggale wonten niku lho, enten adzan nggih, langsung disumpeli headset. Alergi. Niku tahawun, sungguh lah salat. Gari-gari mesti qodhoki lah. Gari-gari wah qodhok itu wis lewat kok. Berarti wis gak usah. 12 nih. Tahawun fi faraidillah niki termasuk tandane wong sing ahmaq. Wa kasratul kalam fi dzikrillah napa fi ghairi dzikrillah misalnya. Fi dzikrillah. Wa kasratul kalam lan akeh gunem banyak omong fi dzikrillah ing dalem nalikane dzikir Allah taala.
Jadi cara dzikir niku akhirnya mboten fokus dhateng Allah taala. Namung fokus dhateng omongan ingkang logo, ingkang mboten faedah, malah yakni. Utawa niku lek cara fi ghairi dzikrillah niku penak. Jadi banyak mengucapkan yang ucapan-ucapan itu selain zikir kepada Allah. Iku yo